Sumangga sowan Gusti, haleluya. Srana kidung pamuji, haleluya. Tiang percaya nyawiji, haleluya. Ing tresna tulus ngeti, haleluya. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Pahing 8 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer bangun iman, bangun iman. Para adi yuswa, jer basuki wawa beya ngemu teges sedaya perkawis mbetahaken beya lan pambudidaya. Tuladanipun pengin pinter kedah sinau sekolah mbetahaken dono karir majeng mesti semangat makarya purun sinau saking pengalaman lan gadah ilmu. Menawi kepingin bangun griya mbetahaken siti tukang material lan dono. Kados pundi menawi bangun iman? Pangandaring Toret 8 ayat 6 ngendika, kang iku padha netepana pepakene Pangeran Yuwah Gusti Allahmu lan lumakuwa ana ing dalan kang ditedhahake sarta wedi asiya marang panjenengane. Cetha sanget bangun iman mbetahaken nindakaken pepakenipun Gusti kalawan temen lan wedi asih. Menawi kita setya nindakaken pepaken lan ajri asih dumateng Gusti, gesang kita mesti ngraosaken katentreman kawilujengan. Kados dene bangsa Israel ingkang sampun katuntun medal saking siti pangawulan Mesir. Sekawan dasa taun bangsa Israel gesang ing ora-ora samun. Sadangunipun sekawan dasa taun mlampah, sandanganipun boten risak lan sukunipun boten ngantos abuh. Ing ngriku bangsa Israel dipun didik supados setya tuhu dumateng Gusti Allah lan saged ngraosaken pakaranipun Gusti. Sedaya prastawa ingkang kedadosan punika dados sarana mbangun iman bangsa Israel lan kita sami. Para adi yuswa, prastawa gesang ingkang kita lampahi saben dintenipun punika dados sarana kita mangertosi pakaranipun Gusti. Menawi kita sampun nyekseni ngalami nampi cariyos bab pakaranipun Gusti kedahipun, kita tansah pitados sumendhe pasrah dumateng Gusti. Sedaya punika kita wujudaken kanthi mempeng ndedonga ngabekti nindakaken pangandikanipun Gusti. Menawi kita ngadepi masalah, monggo kita namung nyuwun pitulungan lan kegiatan dumateng Gusti Allah. Monggo kita tansah bangun iman lan kasetyan kita dumateng Gusti Yesus, awit gesang kita mesti badhe lestari lan wilujeng. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka ngendika, amrih kawula bangun iman kanthi setya nuhoni dawuh timbalan paduka ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para adi yuswa ing pundiya papan lan anak putu kawula, monggo paduka ingkang ngreksa paduka ingkang mitulungi matema ing pundiya anak putu kawula lan para adi yuswa tansah bangun iman caket raket kalian paduka. Kawula ugi caos syukur awit paduka sampun makarya lumantar para dokter matema Ibu Ibnu Prabowo ing GKJ Tlepok samangke sampun nampi operasi lan ugi wonten ing pemulihan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Diah Kurniani Bambang Joko Sungkowo wilayah sekawan GKJ Magelang, paduka ingkang tansah paring pitulung lan maringi bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe paring kegiatan ingkang linuwih
Kawula ugi masrahaken Bapak Pendeta Johan Budiman dalasan Ibu ingkang dasak mangke karimat wonten ing griya sakit Komodo Labuhan Bajo. Kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyowati warga GKJ Ketandan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Sumangga sowan Gusti